ora dipasne. Aku jeneng yo keren-kerenan kadang. Lae lho Pak jenengan kok kepanasan. Pindah riko lho Pak. Alah. Rin. Ben garing. Kowe ki nak penyanyi ki nyanyi kok dadak ngatur tamu barang aku. Lah deloken to Mas. Kowe ki kok yo perhatian men. Lah aku ke karo sapa-sapa perhatian. Pak ya Allah Pak, kula Lah nggih. Jan gumun kok dipepe ngeten iki to Pak. Wong padahal niku ki neng bojone ora ngono lho, bojone neng Tegal neng sawah ki pokoke niku kepanasan wis karepmu Pak. Oh berarti bapaknya pun kulino nggih? Iya, lah nek bojomu dhewe kepanasan kok umbar kok. Anjen ya tak kon manas. Ayo. Saben mapan turu saben tak alas layangmu rasane rumah sepabu Kok mendel mawon to, Pak? Lah iya. Ngentosi napa? Iki menenge iki penyanyine ki nyang ndi to iki? Lah iya. Penyanyine ning ndi, Bro? Lah aku ki Lah wiak ngeras- ning isor kloso iki ning mriki to, Lah kok- bocahe. Lah iya iki ning golek iki ora eneng ya, Bu. Mas, Wuh. Lah iya. dikirane penyanyine Tak turu. kira penyanyine ilang. Isik nang kene, Pak. Iya. Aku ki yo ngrasakne iki lho, Mas. Cak iki anu Demes musik iki kok iso kompak ngono lho, Mas. Aku ki ya gumun. Aku Delok yo enta. jan gumun. Ya Kira- gone iki anu, nom kabeh isik Joko lho, Nduk. Mas Jajang kira-kira ki jamune apa? Ben kompak ngene iki lho. Pak, Wis to meneng wae. malah ndelok film to, Pak. Pateni sik.
Ngawur. Kok iso kompak jamune apa lho ngono jawabane antangin. Masa men jamu antangin. Masamu masuk angin mau. Iya. Mengko diampirne nang ora Mas? Mampir. Iya. Makanya aku gak maem. Ayo Nduk, kurang sak nik ngono wae Nduk. Dintekne, Bu, ditelasne nggih. Opone to? Selanjang pengen mantuk. Pon gerah. Sumo. Kandhane kok. Ditelasne. Mengke dugi griya ganti daster. Ya kowe kok ya. Jemblekan ngeten iki kula biasane ngoten niku lho. Biasane dasteran. Iya. Oh, alah iya. Iki ngarek kurang ngenteni saknik to iki. Aku wis percaya Pak ibu-ibu iki mesti lungguhe wis keri-keri biyen arep bayu. Ketok ngetara iki. Lah niku sing wonten dalem rikol nggih lho Mas. Lah, Malah nggih. gelempangan kae. Ya, Didek kasih. Saben-saben mapan turu saben-saben aras layangmu sinau mengkaton esemu sayang aduh sayang. Matur sembah nuwun. Alhamdulillah Dik Rene.